Luar biasa. Dan seniman multi talenta. Nadyanta wis rada lalu ing yuswa nanging semangate tetep membara, itulah Pak Sumarbagyo Gareng Semarang. Jangan melihat usia. Betul. Sing penting ki kebutuhan. Kok kebutuhan? Wong yen ora duwe butuh, tuwa ya lemes, ning mergo isih duwe butuh, tuwa ya tetep semangat. Kok iso sampean duwe butuh, nyatane putra-putri loro ya wis mentas kabeh, wis palakrama kabeh. Butuh iki jenengan ki apa? Butuh kuwi ora mung wujud materi, dalam hal ini uang, ning butuh kemaremane ati. Tegese? Kanthi aku iso ngibur piyai sakmene akeh kuwi atiku ya seneng, dadi seneng atine. Oh iya. Ngono? Betul. Iki pengalaman lho iki. Pengalaman piye? Lagi iki lho, dagel ning tengah dalan ya lagi iki aku. Tengah dalan tur jalan tol ya. Wah. Miris. Nek ya mergo iki peresmian dadi menang ayem. Nggih. Ya alhamdulillah iso melu sowan rene, Mas. Nggih. Wah. Ya lagi iki aku budal tak lon-lonan. Rada gasik. Saka Semarang. Heeh, mlebu jalan tol. Kuwi lho dibenerne sing padha lenggah ki lho, jalan tol. Ha, kowe iki jenenge kowe buta huruf. Kok iso? Tulisane apa? TOL. Diwaca tol kok tol. Dari iki yen kepengin ngerti ngelmune dari sudut mana kamu membacanya. Lah kuwi kudu dicethake ngene iki. Yen basa Jawa iso, oh mbok waca A. Utawa basa Arab, oh iso diwaca A utawa O. Ayo saiki tol kuwi tegese apa? Jalan yang lurus bebas hambatan. Jawabane cah TK. Neng ndi-ndi ya ngono kuwi, intine ya ngono kuwi. Ning kuwi sumbere saka ngendi kowe ngerti ra? Kenapa kok tol diwaca tol? Ora ngerti. Kuwi dijikuk saka surat Al-Fatihah, ayate berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Sik ta, hubungane jalan tol karo Fatihah ki apa? Ora lho, wong ki arep perjalanan mlebu jalan tol ki maca Al-Fatihah supaya selamat. Doa. Lah tol dhewe kuwi tegese iki ora mare ora tau maca buku. Kosik ta kosik. Sing tak ngerteni nun sewu, tol itu dari bahasa Inggris, ya pancen singkatan TOL, ning artinya atau penjabarannya adalah take on location. Kuwi ya kleru meneh. Lho kok iso? Take on location. Kuwi sebetulnya salah. Tol dhewe iki mergo wis ana tegese tol kuwi bahasa Inggris, tegese basa Indonesia biaya. Wow, kene iki jurusan bahasa kok. Tegese dalan yang berbayar ngono apa piye? Iya, jalan tol kuwi jalan yang berbayar. Ora terus tol take on apa lokalisasi apa? Lokasi dudu lokalisasi nyok ora. Lah ya lokasi kuwi ya bener, ning luwih bener meneh tol kuwi berbayar atau berbiaya. Kuwi ning ya apa wae ning sing gampang ditampa wae. Nerjemahke tol ki sing gampang ditampa wae. Upamane piye? Tol ki tulisane apa? TOL. T kuwi tanpa prapatan. Ya mesti bener, lek nek prapatane ya mbingungke wong ora. Kok sik to wong bener kok kowe nesu ki lho. Lah ning ndi-ndi kabeh yang ngerti jenenge tol ora nek prapatane ora banjone. Bener. Ya wis bener kok protes. Ya wis. O kedua O. Ora entuk dienggo Car Free Day. Kowe Car Free Day jalan tol modar kowe. Iya. Terakhir L. L kuwi ya jaman biyen, Mas. Kuwi lokete akeh sing buka gur siji. Nah iya. Mula biyen saiki wis komplit. Saiki L kuwi lurus mulus alus mergo dijaga Jasa Marga lan Adikarya. Waduh, luar biasa. Kuwi tol. Sik gandeng jenengan wis menyebut Jasa Marga dan Adikarya. Sisan gawe gandeng jenengan iki kondang dagelan sing seneng oncek-oncek. Apakah penjabaran dari adikarya luwih dhisik? Ya. Oke. Ayo kudu lek nganti ora gelem oh. Sok taun ngarep yen nganti peresmian tol nggen Sleman utawa nggen Bantul utawa Kulon Progo engko arepe wayangan klasik tok tanpa dagelan malian. Iki ora iso to. Ha iya paribasane lho. Aku nganggur kok ora dijak. Mula diterjemahke. Adikarya iki diterjemahke apa per suku kata, apa per kata, apa per huruf? Per suku kata. Nah. A iki akeh prestasine mula dipilih bangun jalan tol. Ah, iya. Ampun dipun keploki riyin Bapak Ibu nembe entuk siji niki nggih. Ben keplok, kono keplok aku mikir. Wah iya. Oh, siasate ngono to sampeyan. Oh. Iya. Ya wis di, ayo. Dipilih mergo ya prestasine bisa dipertanggungjawabkan. Ya, nggih. Kono keplok kene mikir ya. Karena prestasi yang lebih daripada yang lain maka adikarya dipilih. Sik to kan mau mulek ning prestasi ae to. Sak karepku. Wong sing nerjemake aku. Terakhir ya. Ya ini PT yang diharapkan bisa bekerja sama dengan Jasa Marga karena terpilih membangun jalan tol. Kok terpilih tenan niki syukuran tol dudu pilihan lurah ya Reng. Iso kabeh terpilih. Anu timbangane pemilihan lurah ya ora ditanggap kok. Wah iya. Oh, kesempatane iki kok kowe iki. Gandeng iki kerjasamane Adikarya kelawan Jasa Marga. Sakwise Adikarya sampun jenengan jabarkan men ora meri tegese men adil, apakah penjabaran dari Jasa Marga? Jadi jalan tol seluruh Indonesia ada karyanya Jasa Marga. Wah iya nggih. Cerdas. Sampai sekarang masih dipercaya oleh pemerintah untuk membangun jalan tol. Kose aja kesusu ta. Lah pancen tak cepetne iki kok ben ketok cerdas kok sampean ayo. Marbag jenengku Marbagio iki. Mar ki apa ya? Iki sing diarani Jasa Marga ki ora egois. Mari itu mengajak PT lainnya untuk bekerja sama dalam membangun jalan tol. Nah, wis kompak, wis pasangan ideal kok. Nah iya, tadi ora iso kok egois, ora iso, harus bekerja sama. Terakhir ga. Nah ini garis marka sampai rambu-rambu di jalan tol itulah tugas Jasa Marga. Wah, iya. Mriki menika mapan wonten ing exit tol Jogonalan. Jogonalan Jo. Iya kok sik to. Aku ki dudu komputer dipencet metu. Lah saiki apa-apa kudu serba cepat, tepat dan akurat kok ya. Oke. Yen iki kaitane karo acara bengi iki. Oh, boleh. Mergo Jawa to iki. Jawa. Jogo apa? Nalan. Jo ki ha. Jo nganti ana alangan sawiji apa mula Adikarya Jasa Marga lan para PT-PT laine bengi iki nganake syukuran. Iya, Go. Go ki golong gilik kepanitiaane nentokake syukuran kudu nggelar wayang kulit. Nah, naminipun dalang kedah Ki Cahya Kurcaci. Sapa jenenge? Cahya sapa? Tak kepruk iso Kustati rumah sakit ora. Lah sapa jenengmu? Kuntadi. Nah, Cahya Kuntadi. Nah iki. Terakhir lan lancar acaranipun margi ugi nimbali gareng saking Semarang. Kaya mesok katut awakmu kuwi. Wis jenenge sapa meneh? Wis jenenge Pak Mudin sapa kene tak terjemahke. Kari siji. Apa? Kabupatene Klaten. Kla. Mudiar. Ora ana tembung kok kla iki lho. Enak kene Klaten kok. Ya ning Gandeng iki nama kabupaten per huruf. Wong Oh, luwih pinter dawa. iki kudu ngono. Luwih dawa lho iki. Iya, ora masalah. Iya, K. K. Ha, iki K. K iki kabupaten di wilayah Jawa Tengah. Ya kabeh ngerti to, Reng, kuwi. Lah, lho, ki bener apa salah? Ya bener. Lah, bener kok geger. Iya. L. L, letaknya di perbatasan Jawa Tengah dan Yogyakarta. Oh iya. A. Areanya luas. Kaya cemepak men ora. T. Terdapat Candi Prambanan. Waduh. E. Enak udaranya karena dekat dengan Gunung Merapi. N. Nama bupatinya lagi aku urung kenal mergo urung tau ditimbali. Mergo urung tau ditimbali, dadi urung kenal aku. Mergo anyar lagi pemilihan wingi kok. Ah iya. Kok angger ditimbali tak apalke. Asmane. Ning ora, wong kabeh iki ya iki ditimbali kene iki wis bersyukur, Mas. Leres. Wis aku tenan, mula aku mau matur budal tak lon-loni mergo aku ki wis kangen wilayah kene iki, kangen saka Semarang aku mampir ning kutha Entuk Pitu kuwi kangenku ora jamak. Apa kuwi? Kutha Semarang, Kabupaten Semarang, kutha Entuk Pitu. Solo 3. Ah, salah telu ki Entuk Pitu. Wong kutha ya diganti, disalini kok. Ah, kowe iki matematikamu entuk pira? Berarti bar kutha Entuk Pitu, bar kuwi terus Bajul Kesupen. Lah, kowe ngrubah. Kok iso rubah? Kowe ngrubah, kowe ora ngerti sejarahe. Kae ora Bajul Kesupen, jane asline kae wong elek-elek, mbok jo lali. Terus ketelae Boyolali. Tek kowe ngerti. Kira-kira. Oh, golek pangan ya sakarepe to, Mas. Golek pangan kok diprotes. Ayo. Wong-wong jenenge wong iki pancen tamba kangen suwe ra sowan ning tlatah Klaten yen biasane aku wilayahe ora kene, Mas. Aku daerah apa ki? Daerah Kecamatan Roto. Apa kuwi? Alah, pertelon kono ngiri. Roto, Petan, Lawas. Kuwi terus nganti Gunung Kidul kono. Cawas. Cawas ki anane wis suwe apa ora? Iya. Lah, Lawas. Wedi. Wedi kan kene. Urutane iki Cawas, terus Petan, Pedan. Pedan. Aku pas liwat kono ki ana wong wedok petan pasan. Terus Roto. Roto iki daerahe Dalang Tandut ki lho, Roto. Ceper. Eh, Ceper ki Roto. Apa-apa kok diwai. Aku ki saking kangenku karo Klaten tenan kok. Nggih. Aku ya delalah kene iki ana candi elok jane, Mas. Napa? Iki Candi Plaosan. Iki Candi Plaosan kuwi candi lanang wedok jarene. Lanang wedok tur kuwi candine elok. Eloke apa? Candine iki motife atau bentuke iki antarane Hindu dan Buddha. Oh. Lah, mula wingi apa anakku leh, apa jenenge, Nduk, sing foto-fotonan ki apa kuwi? Selfie. Selfie. Maten kok pre-wedding. Oh, pre-wedding to. Oh iya. Oh, pas rabi to. Lah, kowe omong foto-fotonan to ya. Lah ya foto-fotonan ning kono mergo mbok menawa kono candi jodoh supaya uripe bebrayan jodoh, mula jikuke ning kono, Mas. Oh. Apik tenan saiki tenan wis. Ana patung sing kaya kowe barang ngono. Kok iso kaya aku? Urung dadi, tapi urung dadi. Sik separo tok. Tur mriki iki kedunging budaya, kedunge seniman, 1000 dalang. Ing laladan Klaten kene paribasane semua seniman hebat lahir dari Kabupaten Klaten. Sing ana dunia pedalangan ora ana sing apa nyelaki Ki Narto Sabdo kuwi ya saka kene. Panom Surata kuwi ya Panom kene. Surata. Nggih. Terus Pak Mantep niku ya mriki. Pak Mantep ini ta? Nggih. Mbah Darman wah sedaya racakipun saking mriki. Lah, kira Pak Mantep ki asline ya Kabupaten Paving. Karanganyar. Lah ya Karang ki watu, anyar ki sing ngarani watu, sing anyar ki Paving. Alah, mbuh. Oh, jak piknik kok angel men. Mula bengi iki, Mas Gareng, kula dipun paringi ngampil gamelan wayang iki pusaka ageme Mas Mul niki. Mas Mulyono Sanggar Cemara, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Ugi dipun berkahi kalian pepunden kula Bapak Haji Hanafi tebih saking Demak. Oh, iki PT Puja Perkasa sing insyaallah tanggal 5 Juli ya kepareng wayangan dhewe. Bayang aku ora dijak. Ya gentenan kok ya. Nggih, wong Tak golekne kanca, Mas Gareng. Sinten, Mas? Nggih. Yo sekali-kali jajal karo bojoku. Ayo. Wah, Cublak cublak suweng. Yo, Bu Kesi ngancani Pak De Gareng. Cik ruk lu yo. Ndi bojomu ndi? Kuwi dhuwurmu mburimu. Wah. Oh, aku sing salah posisi ya iki. Nggih, tak melu munggah. Wah, aku anggere jejer bojomu iki kaya nostalgia. Nostalgia. Piye? Nostalgia kelingan tahun bangsa tahun-tahun 2000-an ya, Nduk. Iya. Tur nuwun sewu sidine jenengan kali Bu Kesi nalika dadi bintang tamu tasik enten ngantos sepriki. Syukur. Foto jenengan kekalih, wah, luar biasa. Bu Kesi kaya Sri Huning, sing lanang kaya Srigala. Padune Mary, kowe dadi bojone tau kowe ning dhuwur panggung ngadeg jejer ngene? Ra tau. Sekali tempo. Oh, tanggapan dalang ngono kuwi ya jejer bojone ngene iki. Ora kudu, wong kuwi duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Itulah yang tahu posisi Nah, masing-masing. nggih, leres. Pripun? Matur apa sik, Bu Kesi? Ayo. Monggo, Mbak. Mature ngagem parian. Monggo. Buah naga manis rasanya. Semoga PT Adikarya dan Jasa Marga jaya selamanya. Amin ya rabbal alamin. Pinter toh aku, sayang? Jos. Nggih. Apik. Pak D, ngene iki lho carane meninggikan harkat derajat seorang suami. Wanita itu juga harus gayung sambut kalih bojo gitu. Aku yo ngono, bojoku yo ngono. Pripun? Lah, kowe lek bojomu dalang kowe nyinden gayung bersama. Aku yo ngono. Pripun? Aku sing golek duit, sing nampani bojoku. Kok kuwalik kalih kula, Pak D? Apa? Bojo kula niku, nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu, Ah. mboten ngertos sing jenenge duit niku ndak boleh. Laki-laki itu mboten ngertos. Dadi bojo kula menika angger bar tanggapan ngeten niku semua masuk ke tangan seorang istri. Iku lak neng ngarepmu. Lho, kok iso? Neng burimu ya siapa tahu. Aja ngono, aja ngono. Kuwi pancen wis tak atur strategine pancen kaya ngono, duwe kewajiban dhewe-dhewe, Mas Gareng. Dadi aku lek entuk kaya tanggapan ngono ya, bruk metutuk neng bojo, sing ngebrukne aku, sing metutuk kuwi, ngono kuwi. Wis kodrate ngono kuwi. Aja omong werna-werna, kowe karo aku padha lanange. Maksude? Wong lanang kuwi kudu nggawa utawa gembol duit. Nggo apa? Lho, aja berpandangan negatif. Terus? Nggawa duit ki sewaktu-waktu keadaan gawat darurat, artinya membutuhkan, selalu siap ada uang. Kleru. Kleru. Jaman saiki wong lanang nggo duwike kleru. Sebabnya? Aku lunga ning ndi yen perlu teko Jakarta, teko Surabaya ora nate nggo dhuwit. Sing penting nggo ATM wis aman kuwi. Oh, malah saya akeh. Iya. Oh, Mbak Kesi. Dalem, Pak De Gareng. Nggih, niki sing diarani pun jodoh, sing lanang dalang, sing wedok nyinden. Nggih. Kula diawet-awet, digemateni bojone nggih. Nggih, tapi yo ngeten iki. Godane seniman niku berat, Pak De Gareng. Nyuwun sewu, Bapak Ibu. Dalang niku godane telung perkara sing abot. Apa? Satu harta, dua tahta, yang ketiga wanita. Nah, saiki harta, tahta, dheke kecil, ndak iso. Kenek godo itu. Tapi sing jenenge wanita, gawat. Roh sinden ayu lirak-lirik. Kuwi lek atiku ora kuat, waduh, iso nyunggi kompor aku, Pak De. Wong Tenan. wedok pinter. Dem-demen atine kok malah pinter piye to? Dem-demi. Aku seneng kok yen kancaku padu tak dukung kok. Ya aja men guyub rukun ngono kuwi. Mergo wong lek guyub rukun golek sandang pangan penak ngono lho. Kuwi bojomu ki ora tau neko-neko, ya mung kowe. Mergo bojomu kae tipe lelaki yang takut dengan istri. Padha karo sapa? Aku. Lah iya. Nggih. Nggih, ben nembang ya, Pak De Gareng. Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dumateng keluarga besar Jasa Marga lan Adikarya yang selalu memberi kepercayaan kepada kru kami Madangkara dan Ki Cahyo Kuntadi. Semoga apa yang penjenengan persembahkan untuk semua warga masyarakat, khususnya Kabupaten Klaten, membawakan berkah dan barokah nggih, Bapak. Amin. Sampun kesupen, mengke yen pun tambah rezekinipun, Jasa Marga Adikarya tetep nguri-nguri kabudayan, ngurip-ngurip kabudayan lumantar peresmian-peresmian tol yang akan datang. Matur Amin ya nuwun. Rabbal alamin. Nyatane wis bola-bali, Bu Kesi, Jasa Marga Adikarya nggene wayangan wiwit saka Nganjuk, ndepe ning Caruban nganti tekan kene ke Boyolali, Banyudana nganti saiki, insyaallah sok tetep ngurip-urip budaya. Amin, Ini sebagai bukti yang jelas dan nyata bahwa Adikarya dan juga Jasa Marga adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Amin. Nggih. Pangkur Semarangan, Bu Kesi. Ya, apa ya apa. Nggih. Tapi aku wis tuwek ngene iki suaraku lek mengko enggak rasa aja mbok seneni lho, Pak. Mergo Ora. wis manak papat ngene iki ya beda karo jaman sik biyen sik ting-ting. Anakmu ki pira? Papat. Papat. Iya. Lho, kuwi manak apa idu? Peputra sing halus kok. Iya, peputra. Ya, Bu. Mingkar mingkuring ang kara akarana kerenan marati siwi hi hi Alhamdulillah sik kuat ngambah nada tinggi, Mas Gareng. Ya bojoku. Paling ora wong ya dosen ning isi. Dadi ya kepiye-piye iki lho, iki Winong karo Birgit. Kowe iso nembang kaya ibumu kuwi tak pek bojo kowe pokoke. Nah, wis. Malah petaka lho untuk kowe iki malah. Ben semangat. Ora semangat malahan nek entuk kowe. Ha nggih. Oh, alah. Ning ya aja nyampluki gelunganku ngono to. Lah, gole sempit. Gelunganku ame jeblok iki lho. Ayo iso diklokop kok ayo. Bapak Hanafi napa tasik lenggah nggih? Tasih mau dawuh monggo. Halo Bapak, sampai ketemu tanggal 5 Juli nanti, Bapak. Nggih. Insyaallah engko arepe dipindah ning Semarang ngono nggih. Oh, ban cedhak Pakde Gareng. Heeh. Cedhak wong aku ora dijak kok. Tak usulke, Pakde, tak usulke. Ora, ora, aku berikutnya saja. Ha nggih. Sinuba sinukarata Nino nino. Mereh kratarata pakartine ngelmu luhur. Matur sembah nuwun, bengi iki uga dipangestoni dilenggahi karo Mak Giyah senior dalang putri multi talenta saking Klaten. Nggih, wilujeng mirsani. Sembah nuwun, Mak, mriku mang pirsani alang ngujuri anak jenengan. Lah, alang ngujur. Ora enak, alang ujur. Aku ya ndongake sing nonton bengi iki, Mas. Piye? Awang-awang kebak layang-layang. Saged. Ingkang dalu meniki penonton wayang kula dongaaken benjang penanggap wayang. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ugi salam saking Pak Sukisno, matur nuwun salamipun sukses Dimas. Nggih, Amin. sembah nuwun. Kelasne, Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa. Nano. Agama agaming ngaji Matur sembah nuwun. Kalajengaken Apa, Mas? tembang Mawar Kuning karya Sang Maestro Kinarto Sabdo. Oh, nggih. Ini adalah doa yang terbaik untuk Jasa Marga dan juga PT Adikarya, Pak Digareng. Amin, nggih, nggih. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah merekah harum, kuning adalah emas. Semoga Jasa Marga dan PT Adikarya selalu indah merekah menuju zaman keemasan untuk Amin. Indonesia yang tercinta. Amin, amin. Monggo dados Mawar Kuning. Tunggal rumiyin yo. Wes. kasih, matur nuwun, Bu Kesi. Aduh, wah, dibuka karo mboke lagi kok karya anak-anake. Nah, iki. Wah, iki dirawuhi karo Priagung kae. Gede. Wah, Mas, minta. Priagung mergo gede dhuwur. Karo pengarang lagu anu Tali Kotang. Sapa? Lagune apa kuwi? Sapa? Mas Wida. Hah? Mas Wida. Heeh. Mas Bontot. Ah, Mas Bontot kuwi. Wis pokoke iki kelompok seniman seniwati Klaten. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Sungkem bekti dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Klaten, para seniman Klaten. Salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman Klaten sedaya kemawon. Nah, iya ana bintang tamune lho kejaba jenengan, Pak Degareng. Sapa, Mas? Oh, iki istimewa. Lagi bengi iki bergabung dengan Madangkara. Lah. Sapa, Mas? Iki waranggana saka laladan Gunung Kidul ya, Mbak ya. Gunung Kidul. Yen ra kleru Mbak Uut Salsabila. Uut Salsabila. Ah, men sampean tepung yo men jumeneng. Nggih. Ku tak tang tak dang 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 dang. Oke, berpadu dalam melodi Mbak Uut. Yo. Apa? Aku kenapa tepungan karo iki? Heeh. Lah wong iki sing bocah kowe sing anu aku kok. Oh, wis tepung kan biyen. Lah, takono bocah iki lho. Aku makane nyebut jenenge iki bingung mergo angel. Akhir nyebut jenenge dhewe iki oh selabililah. Kosek-kosek. Sampean ki jarene bapakku. Iki wis wengi iki wis ngakoni nek aku anake. Oh, wis aku. Ning kok nyebut jenenge anake kok bingung. Wong sing maringi asma, maringi jeneng ki lak ya sampean to mbiyen. Aku ngekeki jeneng kowe iki dalam keadaan ora sadar. Ora sadar. Mendem dhuwur kuwi Mas. Alah, nggih. Uut Salsabila. Uut Salsabila. Uut kuwi cekake gampangane diundang Uut ning Salsabila. Kuwi Salsabila ki artine salah satu biduan lama. Oh. Salsabila. Iki lawas to, Mbak? Lawas iki. Walah, alah. Mau ganti prodo wae. Saking lawase wis suwek nganti ya. Iya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Ugi menika Bapak Ibu petinggi pejabat PT Adikarya juga Jasa Marga. Dan juga tak lupa kepada Bapak Ibu tamu undangan ugi warga masyarakat pecinta wayang kulit sedaya. Nderek pitepangan baleni yo Pak Gareng senajan maupun dikenalke kalian Pak Dalang, kula Uut Salsabila saking Gunung Kidul Yogyakarta. Nggih mone ora omahe ora Gunung Kidul, Mas. Terus omahe Bedor Kidul. Bareng gede pindah ning gunung. Kok iso nek cilik bedor? Ya ampun ngoten ta ya. Gunung Kidul, Gunung Kidul. Anu pase ndi, Nduk? Gunung Kidul ki luas. Pasipun menika Semin. Oh, Semin. Cedhak pun pirsa Semin. Embuh. Semin ki ra kleru saka apa Cawas munggah. Nggih. Iki daerahe ngene Pak Yanto kae. Aja kok kandhane aku wis tau mayang ngene iki kok piye to iki. Wis tau ta? Takoni. Pun. Pak Yoyo. Yoyo mayang ning nggonamu dalam rangka apa? Dalam rangka bersih desa, bersih dusun. Oh, kuwi lho rungokno. Pak Yoyo kalian Mbak Kesi menika couple goals. Hah? Apa? Couple goals. Kok keblek-keblek. Tegese pasangan idola. Jadi Beliau berdua ini saling bersinergi, sik kakung dalang, sing putri pesinden. Nah, menika role model atau idola para pesinden-pesinden. Iki Ngoten sing lho. Termasuk saya mengidolakan beliau. Iki sing diarani tontonan ya tuntunan. Leres. Gawe gelar tontonan iki ya iso tuntunan, iso dicontoh karo sing nom-nom kuwi. Nggih, Pak, leres. Bu Kesi menika wah jan luar biasa. Wanita yang cantik dan penuh kasih sayang, Pak Yoyo. Wes, Jenengan niku juan pikantuk garwa Bu Kesi niku Kesi. Anugerah ya. Anugerah. Anugerah. Lah, ngono. Jenengan mirengke, Pak. Ah, Aku ki lho tipe wanita setia. Lah, aku ya setia karo sampean. Kok iso? Kapan aku jaraki wong wedok liya liyane sampean? Ra tau, Bu Kesi. Iya. Aku setia. Ya wong ana Kesi kok ya ora tau. Ah, iya. Nek ning ngarepe, nek mburine? Yo ora wani tetep. Pokoke Kesi iki wanita sempurna. Sempurna. Pinter, ayu. Ya toh, gemati. Gemati, penuh setia, kasih sayang. Penuh kasih sayang. Buktine, Pak Gareng. Sing terakhir. Terakhir lho, napa? Gampang diapusi. Wah, nggih mboten nek niku. Wong Mbak Kesi niku pendidikannya tinggi kok gampang dihapusi mboten mungkin. Lho. Kados Pak Yoyo niku nggih mboten mungkin nek wong dilihat dari, nun sewu, Mbak. Pasuryane Mbak, enggak dadi. Aja Pak Yoyo ngono, ra kuwe nak. Lah, sinten? Ki Cahya Kuntadi ngono lho. Oh. Pak Yoyo. Lah, tapi kan Pak Yoyo. Panggilannya Pak Yoyo Enggak, terkenal. kuwi salah alamat kuwi asline. Kita Mbak Kesi. Ki Cahya Kurcaci. Kurcaci ki Cacing. cilik. Oh. Nggih, ingkang baken nderek mangayu bagya, nderek ndedonga awit sampun diresmikan jalan tol, mudah-mudahan membawa jalan rezeki juga. Amin. Tadi tol artine nek jenengan nemu apa? Take on location. Location. Nggih, nek saya tol itu juga ada artinya, Pak Gareng. Apa, Dok? Apa, Dok? Transportasi optimal lancar. Amin. Ya. Jadi Amin. semuanya apa? Dengan lancarnya lancar. transportasi, lancar juga ekonomi dan bidang-bidang lain. Membawa dampak yang baik bagi warga sekitar, juga Amin. bagi warga masyarakat Indonesia. Kados kula panjenengan nika rak nggih sangat terbantu toh dengan jalan tol. Nah, Sering manggung luar kota. Lah. Sing mobilitasnya tinggi dengan adanya jalan tol pasti terbantu. Biyen Semarang Madiun kuwi 6 jam. Saiki iso tak tempuh 3 jam. Heeh, kok Solo malah mung sak jam. Lah, nggih. Pokoknya tepuk tangan sekali lagi untuk PT Adikarya dan juga Jasa Jasa Marga. Nggih. Matur nuwun. Lah, mila saking menika lho, Mbak Uut, menika sisan damel nggih. Monggo. Wonten pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbuk, permintaan lagu dari CV MDM. Subkon Rambu-Rambu di bawah pimpinan Pak Yono Al Ghazali dan di bawah pengawasan Pak Misnan Adikarya ngersakake lagu Bajing Loncat. Nah, nggih. Nggih, Bajing Loncat dipun kersakaken. Ugi kala wau wonten titipan salam ugi. Menika ngendikanipun ada tamu undangan Bapak Profesor Dr. Suyono, lenggahipun wonten pundi, Bapak? Pidalem saking Tlogo Prambanan ngendikanipun. Wau kintun lelagon saking keluarga Gunung Kidul, lagune Ninggal Katresnan. Nggih. Pun mang pilih ingkang pundi riyin, Nderek? Nggih. Monggo. Bajing Loncat riyin, siap. Pengen ngerti kaya apa jogete. Oh, Salsal Aduh, bila. lah. Salsal Bilaut ki jogete jos kuwi. Ha ta. Heeh. Apa wis tau roh jogetanku to? Kira-kira Kira-kira. ning isor wedok kene. Nggih. Ben luwih leluasa nggene pola. Anjlok, anjlok. Sing anjlok sirahe sik napa? Oh, jeng gendong kula. Tenan lho iki, tenan lho iki, tenan lho. Bojoku wis 30 tahun ora tau tak gendong kok kowe tak gendong. Lah ya ora apa-apa, malah men pengalaman gendong. Kowe ora ngerti to di streaming bojoku nonton kan lho. Ora apa-apa. Sik. Kene gendong. Kowe seneng Mas gendong. Kowe seneng to yen kok bengi aku njaluk ora dikeki. Njaluk apa? Alah, ya Njaluk apa, gendong. ya. Ayo, anjlok. Ayo, Oh, Pak Haji. Mosok kaji kok gendong pesinden. Lah sak putune ya oleh ae to. Hobi kok. Iya. Dibawani Mbak Ut nggih. Nggih. Bawan. Non. Bawane Bu Kesi mawon. Oh ampun, berarti lajeng mawon. Nggih, lajeng mawon, lajeng mawon. Sing slendro? Derek. Oke, nggih, nggih, slendro mawon. Nggih. Coba diaturake bajing loncat Monggo oleh bintang kita Mbak Uut Salsabila Gunung Kidul punya. Aku ngematke aku. Monggo to diaturaken Madangkara. Yuk. Hoi. Ayo Mbak, tarik. Bajing loncat. 1. Hey. Matur nuwun kala ingkang ngersakaken mugi rena ing penggalih. Amin ya rabbal alamin. Pak Yoyo, Pak Cahyokun tadi. Nah. Kudu komplit. Aku wis kono omong sik, aku tak munggah-munggah sik. Lah nggih jenengan ambek niki wae jane anu lho, musike sanadyan seru ki ning jogete sampean ki ya metu suarane. Oh, kok mak krengket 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 ngono ki tak kira ki panggung. Aku lali budal rene mau urung tak kei oli. Jebulane balunge ki muni, Pak. Oh, ki olahraga salah mongso yo ngene iki. Nggih. Niki pripun lajeng kula golekne kanca. Sapa? Mbak Winong Nawangsih. Nggih. Oh. Mbak Winong Nawangsih. Jenengan lak kagungan campur sari napa Mbak nika guntur napa? Guntur madu. Guntur madu. Guntur bumi nggih. Kolaborasi kalian Siden Madangkara. Nggih, matur nuwun atase kula penyanyi Gunung Kidul saged ditimbali berkolaborasi dengan Pak Yoyok serombongan niki rak nggih. Seniman ki ora mawas endi papane, sing penting bareng-bareng berkarya ngudi kawruh ing bab budaya. Leres kados pertunjukan dalu menika bukan hanya menampilkan napa nggih Pak, peresmian jalan tol juga, tetapi kolaborasi antara kemajuan dan juga kearifan lokal. Betul. Modernisasi kalian menika budayane rak mboten dilalekke. Betul. Monggo. Kene sayang Winong dikancani iki Mbak Yumu sasal bilaut iki. Ngeten kados jambe sinigar ya Pak De ya. Hah? Kados jambe sinigar to nek ngeten iki. Ya ayu kabeh pokoke aku selera kabeh wis pokoke. Jenengan tengah ben moh aku kok mbok rayah. Mbot. Lho ben kaya pancuran kapit sendang. Nah, pancuran kinapit sendang ngeten iki. Sing marake nyedhake umur ngene iki lho. Ngopo? Iki wong wedok ayu-ayu lanange kaya aku ngene lak ngentekke omah ngentekke sawah iki lho. Mboten napa-napa. Kira-kira piye Dik Winong? Nek mboten kok ngentekne omah ngentekne sawah ya apa isih? Ndek ketok entek bar mantu to sampean Pak De. Entek, heeh, kanggo modal mantu entek-entekan to, Nduk. Iya, kaya isih. Ora sing mantu aku kok sing ngitung kowe to. Mboten. Wis gemati ya kuwi karo sampean to. Nggih to. Niki pelok 6 nggih, Pak. Nggih, nggih. Ninggal katresnan kalau wau kolaborasi Mbak Uut kali Mbak Winong. Katur Pak Suyono salam saking Gunung Kidul. Ugi kagem menika ingkang kagungan bengkel Dinamo Pak Slamet wonten Jogonalan. Ngajeng menika nggih titip salam lancar nggih. Nggih. Ugi kula aturaken dumateng Pak Oka matur nuwun sampun kepareng paring support kathah dumateng kula sak kanca. Uga iki ditunggoni kanca-kanca WMC lho Mas. Oh iya, Wayang Mania Community. Wayang Mania Community. Siapapun Luar dalangnya biasa. yang penting Penting wayangnya. wayangnya. Terima kasih. Nggih. Kono. Dibawani mboten Pak Yoyo? Kula tak ngampil bawanipun Genduk Wino nggih. Nggih, monggo Nggih, Mbak nggih. Wino. Coba kaya apa? Niki sing kula kenek kula gandengke kalih tembang Ninggal Katresnan. Nggih. Ngaten, nggih. Pak, tapi ini anu ya Pak, saya minta maaf kalau suaranya nanti agak groyok-groyok gimana gitu. Oh, ora apa-apa, suaramu yoyok-yoyok ora apa-apa. Groyok. Groyok. Groyok tak kopro engko ora. Iya, soalnya Dalangipun Pak Groyok, suarane yoyok-yoyok ngoten. Ora groyok, grobyok aku. itu. Ora masalah, aku percaya lek sampean tetep bening apik. Ayo ngene. Ya, Oh, saya pokoke wong ayu iki gedhe kaget hari pangapurane. ini. Nggih. Aman tapi. Coba elek kleru idak. Kejemen ora nggih. Ya nang. Bismillah. Jaranan dangdut kreasi rinengke beksa Nino nano. senterewe jaran pego Donya iki ora ana sing sempurna iki ya iki wis. Kok iso? Lho, tenan, lho donya iki ora ana sing sempurna. Winong ki bocahe ayu, pawakane apik, suarane becik, iso golek duit, urung dibojo. Ya Allah, saya tuh masih kecil kok bojo toh. Saya tuh masih kuliah loh Pak De. Semester Jangan piro, gitu Nok? lah. Saya tuh masih semester 4. Jangan cepet-cepet. Nggak mau cepet-cepet aku tuh enggak. Kuliah kok kecil, sing SMA wis manak loro akeh kok. Astagfirullah. Nanti dulu toh Pak De, biar saya tuh kuliahnya lulus dulu, biar SPD dulu, ngono loh Pak De. Nah, ini. SPD iki sepeda. Tuh. Oh, sarjana pendidikan. Oh, tak kira sepeda. Ya itulah, bismillah Ya, ora apa-apa. pangestunipun. Kejarlah cita-citamu setinggi langit. Iya, amin. Pangestunipun nggih Pak De. Ah. Aja rabi-rabi. Oh. Iki sinden nom-nom nang kene iki trauma rabi kabeh modele. Maksudnya piye awakmu dhewe to kowe? Maksudnya takut, maksudnya takut, Pak. Iya, Mbak iya. Birgita lho, umurnya wis cukup tapi kon rabi gak gelem. Ya wis ben lagi seneng ngono kuwi ya. Sabar. Ya nang. Luas gemas nuju prana pinter agawe brangto. Kok pindah? Son dhewe sing ora turu pasang sirep. Dudu gandenge kuwi ngawur. Dudu to? Nggih. Sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno. Nggih, matur sembah nuwun. Digarap rong ramban, sepisan dangdut, kedua jaranke. Untuk yang pertama kula nyuwun ingkang nyumanten Mbak Uut, mangga. Sok. Nggih. Yo, buka saking kendang Mas. Yo, dangdut rumiyin. Dados. Sadurunge ndelek Mas Yoyok ki penari sing mangane sente. Penari jaranan? Heeh, penari jaranan. Penari jathil. Jathil, sente rewe khusus iki ya Winong iki wis. Luar biasa. Pokoke dipangan wis pokoke karo Winong. Mbak Uut ya luar biasa, pokoke anggere kerep gabung kalian Madangkara suwi-suwi ya apal. Heeh. Lah pripun to Pak Yoyok kula niki pun ngagem seragam Madangkara lho. Nek pun ngeten iki ketoke arep melu terus. Amin ya rabbal alamin nggih. Mboten dijak ya melu ya Bu Dewi ya. Lah niki ngeten Pak De Gareng, Mbak Uut. Nggih. Jumbuh kalian dawuh saking panitia ini lak bertabur doorpress. Doorpress. Wonten limbukan menika mangke ada 5 hadiah. Goro-goro ada 6 hadiah dan setelah wayangan terakhir itu ada 3 hadiah sepeda motor, sepeda pancal karo sepeda listrik. Pertanyaannya doorpress iki kanggo sapa? Umum untuk semuanya. Ah, berarti penonton lain dari umum bisa jagake untuk doorpress. Betul. Oke, yang tentu saja tadi sudah mempunyai kupon, nggih. Oh, nganggo kupon. Lah niki. Oh, nggih. Oh, niki wah. Ingkang sampun ngasto kupon yang sudah dapat kupon, monggo. Monggo Mas Heru, maju mriki. Mas jadinya 7. Oh, siap. Oh, limbukan 7. Oh, dawuhe Mas Heru limbukan 7. Siap, nggih, tambah 2 berarti, nggih. Mriki. Sampai jajar sinden ayu kok wedi. Sampe nika, mriki Mas. Ya, namanya siapa ini Mas? Niki dikocok nih. Nggih, diublak bar niku mang pendhet setunggal Mbak Uut. Oh, setunggal, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ya. Terus pripun Pak? Ya. Langsung disiarkan. Oh nggih. Kupon yang pertama yang saya ambil yang ada di tangan saya, monggo Bapak Ibu melihat atau mengecek kupon yang sudah ada di tangan penjenengan semuanya. Hadiahnya aja lali yang pertama. Hadiahnya? Rice cooker. Oh ya, satu buah rice cooker. Nomornya adalah 2 1 5. 2 1 5. Ada 2 1 5. Monggo. Yang mana? Silakan untuk mendekat ke panggung ya. 215. Nggih. Mriki Pak. Ada Bapak, monggo. Wis, entuk rice cooker sesuk orang liwet. Yang liwet no. Yo wis duwe rice cooker. Sing penting duwe beras ya. Ah, sing penting ki sing entuk rice cooker. Mriki Mas, mriki Mas. Pundi, mendekat ke sini. Oh, hadiahnya di sana. Oh ya, dicek dulu, monggo. Oh, langsung sana. Ya. Sana Mas, sana. 215 mendapatkan satu buah rice cooker persembahan dari PT Adikarya dan Jasa Marga. Kemudian yang kedua ya. Ya. Mbak Tuti nika apa nyekel? Ini juga satu rice cooker lagi. Nggih. Yo. Satu rice cooker. 177. 177. 177. 177. Ayo. Kita hitung berapa kali? 5 kali. 3 aja ya, 3 kali kalau tidak ada dianggap hangus ya. Oke. 177. 177. Nah, mang bengok Pak, aku. Nggih, langsung selamat Bapak, monggo lari Pak, lari Pak, lari Pak. Selamat. Ya, yang ketiga. Siap? Hadiahnya apa iki Mas? Mas. Yang ketiga hadiahnya? TV 2N. Oh, 32. Nggih. Satu televisi, nggih. TV 2N ini 177 rice cooker. Ini yang TV 32N baru mau dibacakan nomornya. Siap ya untuk hadiah yang ketiga. Nomor undian 055. 055 aku walike piye? Oh, nomornya mereka 550, Pak. 055. Nomornya rokok lawas. 55. Iya. Oh, kurang tahu. Ada 055? Ada. Oke, Bapak monggo langsung menuju ke panitia. Televisi 32 in. Ya. Televisi Pak, hadiah TV. Apa dike nyetel sing nika-nika nggih? Nggih. Iki entuk tar nyetel. Sudah Bapak? Sudah? Ya. Selanjutnya, oke? Cocok nggih. Selanjutnya kupon undian ini mendapatkan hadiah satu buah HP. Oh ya, satu buah HP. Nomor 4052. Loh, iya. Nggon aku piro ya, Pak? Aku ya duwe lho, Pak. Aku ora entuk. Aku duwe lho, Pak. Aku nek aku kok ora entuk kupon dhewe. Iki nggon aku bas mentah wae. Ya ora kudu awakmu sing nyiarne. Nomor 4052 ada? Ada. Ya, monggo Bapak langsung mendapatkan satu buah handphone. Wah, itu hadiah Hadi Prayitno. HP. Hadi Prayitno. Hadiah selanjutnya TV 42 in. Ben, wow, gede banget ya Pak Gareng ini. Amboh aku ora entuk kupon kok. TV 42 in. Nomor undian 2050. Pak Taslim dapat. Yeay. Iki piro ya iki? Mas, iki 5 apa 3? 2050. 5. Betul, betul. Selamat. Dijikok TV-ne jikok. Ora mbok jikok tak ajar lho kowe. Ayo jikok kowe. Tambani sik simboli saya jikok. Ayo Mas, ayo. Dijikok TV-ne kae. Mas tak ijoli det 200 oleh ora? Kok tak tebus 100 ya. Ayo. Kae lho ditani panitiane kok jikok TV kok ayo. Ayo. Kowe gelem ra TV? Pendeten hangus ndakan ku Mas Taslim. Nah. Iya, kemudian hadiah selanjutnya monggo disiapkan panitia. Satu buah kulkas mereknya Sarap. Kayak Sarap. Wah, Sarap. Sarap. Malah medeni. Sarap. Nomor undian 053. 053. Satu buah kulkas merek Sarap. 5 3. Aku pomo entuk malah bingung lek nggawa mulih piye. Digendong. 053. Kita hitung 3 kali ya. 1 2. Sik disebutke sik. 0 piro kuwi? 5 3. 053 satu kali. 053 dua kali hadiah kulkas. Pak. Pak. Ese selak mencair. Ayo Pak, 053 ada. Wah, Bapak mau ngopo, Pak? Wes. Ya, 053 hampir hangus ya. Sesuk dodol es lilin. Untuk kulkas. Cocokan dulu, Mas. 053. Betul? Betul. 053. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selamat, semoga Wes. bermanfaat. Nonton wayang itu hadiah. Pak, syaratnya saking mriki tekan omah kudu dipikul. Mboten pun pasrahke mriku mawon mengke dibopong. Nggih. Tasih, Mas. Mas Gareng, Pak, tasih wonten setunggal malih. Siap. Hadiah Menika apa, Nduk? Hadiah. Kulkas merek LG. Ya, itu masih ada satu. Monggo disimak. Wah, mereknya Lek Gino. LG. LG kok LC. Kuliah. Aku yang LG ora pati, aku goleke LC. Kaya ngerti-ngerti ya. Pak Haji. Astagfirullah. Sampan nggih siap nggih? Kulkas LG. Nomor undian 4 1 1 6 4 1 1 6. Ada, Pak? Enten mboten? Putih, Bah. Ah, Ada. Oh ya, monggo Pak. Ayo. Selamat, dicocokkan dulu nomor undian 4116. 4116. Waduh. 4116, betul Bapak? Ya. Alhamdulillah. Tepuk tangan yang meriah. Hadiah 7 buah hadiah sudah dibagikan. Kalau delok entuk kulkas kaosnya tulisannya buset. Buset. Nggih. Kagem para lenggah sampun kesesa kondur rumiyin. Nggih. Menika mangke wonten goro-goro tasih wonten hadiah yang sangat luar biasa Ngaten, dan Mas. setelah wayangan ada sepeda motornya. Amin. Nggih, ngaten niku, nggih. Lah iki nyelani dhisik Pak De Gareng. Napa, Nggih. Mas? Saking pepunden kula Bapak Komisaris Utama. Nggih. Menika request tawi ngersakaken lelagon Banyu Langit. Oh, lah nggih, sae niki, sae. Nggih, dhisik, nggih. Mbak Brigita ngancani, Mbak. Banyu Langit, ayo dikancani Mbak Ut yo. Karo Mbak Ut. Ayo, nggih. Katur Pak Komisaris Utama. Komisaris Utama, leres. Asmanipun Bapak menawi adikarya menika Bapak Dodi Usodo Hargo. Nggih. Pak Dodi. Nggih. Pun aturaken menika Banyu Langit. Nggih. Monggo Cak dipun aturaken pamundhut saking Bapak Komisaris Utama. Banyu Langit. Monggo dados. Nanging kasih, terima kasih. Iki sing jenenge Suwuk Ruda Paripeksa. Wah. Matur nuwun Banyu Langit. Nggih. Komplit menika. Apik iki wis seneng aku garapan. Kreasi yo ngene iki, Pak. Iya, kreasi dumadakan. Jameneh Banyu Langit ya lagu ayang-ayang, iming-iming ngono mesti. Kecil ngono ya. Iya ta. Kecil wis. Aja meneh kok diiming-iming, digeglake we tesantai kok. Ah, iya. Nggih. Pakde mangke kalajengaken ngen goro-goro, Oh, Mbak siap, Ut. nenggo dawuh, nenggo dawuh. Letak Leren mbacet sik, ning Nduk, lampah. leren sik, Nduk. Tetap sukses keluarga besar Jasa Marga, JMJ dan juga PT Adikarya selalu bermanfaat untuk seluruh warga masyarakat. Amin. Yo.